Ajeng gelek joget man. Aku arep wis kono. Cenggelan joget maneh gendeng kari apa-apa wong kancane urung do mangan wis mangan sik ya wis rada suwe ora apa-apa. Pemene mau saiki karo dipani brutu barang. Alah. Eh, mule ning sawangan ngegol ngene. Wes saiki yo ben salah dhewe ora konsekuen karo kanca. Kancane yo padha-padha ngeling ngono kok. Lho. Sik. Mana? Yang kau sih? Wes payah urung Mas Bakri. Mau? Urung. Wah, urung jari yo sih. Ayo, lah mau arek ngomong tipis kan? Tipis setengah jam dewek kan? Ya wes setengah jam kan? Ngantri nembe. Alah, ngantri apa? Masih ngantri. Tenang, batinnya do pelintar pelintir. Ini ya. Oh paling yo piro 56 kilo yo enteng angel ya sangel keturunanmu Mas Bakri pemenang saiki disuguh brutu nah iya brutu wes kesel wes urung jare urung Mas urung puas nih Mas nih urung puas alah ayo kulon pun lemes lemes urung dia bojo kok paling nembe pirang menit lemes wong aku wae sing tuwek yo mesti lemes ayo gue sih aku orang puas soalnya orang puas gue sih cilik apa gue siapa sih kambar lalalalalalala Mas Bakri gue siapa sih cilik apa gue sih kambar iki cilik oh cilik aja seneng ngombae karo Mas Bakri. Kowe batine seneng. Ah, sampean iki ya rada usil padahal kok kono iki ya tulung dijogo sedulurku. Kowe jebule pagar makan tanaman, Mas. Alah, Mas Bakri. Mas Bakri jebule ke akhlakmu ya sebegitunya. Wes ya. Wes. Ayo. Yo wes. Cenggala tangi yo mesti no, nek sine gateke go rayahan ora sine sengetek. Duh, kok susuwe. Wis yo jenggelek tangi alhamdulillah
iya mung sedih lo Mas Bakri ternyata yo rada anu opo gendam bibik ngono anget-anget ngono kok gandane nggih oh kendange cekeli Mas Bakri iya yo pokoke awas Mas Bakri kok ngentut enak Mas Bakri enak jangan sih oh jangan maksudnya jangan dilupakan yeah. Wah enak ternyata ya Bakri pantas orang bojo-bojo sering ngono bos enak banget jari. Ayo jangan tangi oh gantian siapa yang wis loyo aku loh kekurangan inspirasi kurang inspirasi kok tak kei kehangatan kok yo mesti muncul inspirasi yo manusia hidup itu harus perlu kehangatan maksudnya suasana yang hangat bisa mempererat tali silaturahim iki konco-konco youtuber dotekor ini yo memberikan suatu kehangatan doa restu nggih apa meneke caone yo caung gleleng mangsane wis lanjutne Pak lanjut ajeng gelek ajeng gelek ajeng gelek kelugat kelugat aduh brutune uget uget cenggelek joget wow alah lanek MC ini sik muni ora gelem ta ya ora gelem nggih wong ngerti nek MC tuwa ngono ya padahal biarpun MC ini tuwa tapi berasa masih muda daripada penyanyinya masih muda tapi berasa sudah tua padha mawon ki wong bojo lebih baik bojo ki bojo karo janda tapi berasa perawan daripada perawan berasa janda yeah. Ngomong apa ta sik diteruske dilanjutke ben tutuke rampung nggih wah durung rampung ngono lho terus dirampung nggih